Wonten mawar kenanga kantil. Awake dhewe duwe lelaku maring Kang Maha Kuwasa niku mawar, maceme mawar no warna-warno kantil. Ku mandiling ati kenanga kenek ngene kenek ngono, ada cok bakal aja takir Nggih. Yeah. Takhir niku saka werdi tataking pikir. Saat derengnya ngelajeng mersani video saat jangkepi pun Kulo aturi kapurih nutul tombol subscribe Supados boten ketinggalan video saat lajeng Kagem kemanfaatan video meniko Monggo dipun like, komen, lanugi share Mugi panjenengan sedoyo pinaringan seger waras Bejontunya bejo akhirat Rahayu, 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 sagung tumadi Assalamualaikum Baji Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Njie. Monggo binara-binara Beri penuh kabar Baji Alhamdulillah Angsal pentu ngonis durus doyo rahayu selamat sedayanipun Mugi-mugi sumperambay datang penjelangan dalah keluarga ngembak dasi Dangu boten ate pinangge nggih nggih niki panggih pas hariadi nggih ketepak pas hariadin ngaturaken minae sinau saizin monggo ngri batin baci 40 dumawah sami-sami nggih Mbak Desi wonten ing dinten hariadin pitroh menika senaosa so kita penyan sami boten wagate jabatan asta dateng sedulur-sedulur sedaya sedulur yeah. terutama saking penggemar piper Kediri yeah. ingkang wonten pundi kemawon mugi-mugi dinten wonten ing dinten ariatin pitrah nika snalasa dereng wagate jabatan asta mugi Gusti Kang Maha Kuasa tansah paring pangapura lampah kula tindak rembak kula seklimah sengaja tuwen ingkang boten sengaja linabur wonten ing dinten Ariadin Petra hmm. menika ngaten nggih hmm. Mbak Desi, hmm. sendirio, Alhamdulillah. Kalo... Dalem kala mau ngapunten. Niki hmm. mau enjing niku kan sewu mragat mendo dateng genipun hmm. Budhe. damel acara pendaan kaping sepindah hipol dalam ceng tengeri wong gih pun dirantos kali sedulur sedulur gih henten ingkang saking tulung agung ingkang enten saking selopuro blitar gih henten saking tanggi kanan kiri gih henten ingkang yeah. saking nuwun sewu daerah kediri yeah. menikah mekaten gih henten sing cekak oh sing ngapunten, wong kulon iku penggani kantor ngamen ten sortarup tombak desi ngaten dados gih enter sing bak tanglet bab rimbakipun won sewu anggenipun pados dinten kangge mlorok kan men kang putra nggih ingkang saking tanggi sebelah nika mangke badhe buka usaha prayoginipun dinten napa nggih yeah. ngaten yeah. namung mekaten menika nggih yeah. ngampunten mbaji kuwi niku eh mriki niku mesti ngenten-ngenten iki sesajene mbaji ngenten iki ngenten iki manfaate napa mbahji. Nuwun sewu. Ngapunten saderengipun nyadong duka nyuwun pangapunten dhateng sedulur sedaya terutama pandemi fever Kediri. Nggih. Yeah. Niki perlu kawenakulatoraken datang penyenengan sami. Niki sakresane ni suci iki ya wong Jawa aja ngantek lali jawane. jadi yeah. ajaran leluhur sesaji niku padha karo sejane mung sijiton tandha laku awake dhewe panuwun nyanggone Gusti. Yeah. Gusti sing saka tembung ambagas aking ati. Lah sesaji niki kangge wujud syukur awake dhewe maring Gusti Kang Maha Kuwasa. Niku mawa werdi, Mbak anu Mbak Desi. Niki lek dipun gambaraken wontenipun wonten ingkang kata saderengipun kados menika wonten istilahipun ron jati. Oh niki ron jati. Ingkang menika, ingkang niki, ingkang ngandhapipun. Oh, nggih. Yeah. Niki ron jati, terus senten ron pisang. ron jati niku kareh ron kluwe. Mm. Niku mawa werdi gambarake jati wong awake dhewe iki ngenuwun karo Gusti Allah kudu iso manunggaleng kaloha kelawaning Gusti. Lah godhong kluwe mugo muga anggone awake dhewe dene panuwunan iso linuwih-linuwih. Yeah. Kelaras utawa ning godhong gedang ning kang yeah. andhap yambak niku jadi wong urip niku sa saurunge ngambe tindakan nggih. Yeah. Ngambe yeah. tindakan kudu dilaras ana ing swasana. niku mekaten. Lah, lajeng bab rimbakipun pes pisang menika nggambarake gegambaraning lelakone wong urip utawa pagesangan agung. Dadi ura enek wong urip sing ra pengin mulya, ora pengin gak en. Dadi pisang niku nggambarake pagesangan agung. Menika mekaten. Lah, lajeng enten wonten sewu ngapunten, niki cok bakal Dadi awake dhewe kudu iso eling karo angarwi sanak dayang Cikal bakal. Dadi sak pola sak mobah sak musik, muga-muga tangsa jinangkung pinaringono rahayu slamet. Hmm. Ngaten nah, Terus ajen enten nuwun sewu lek mawon kala enten gula bubuk, teh. Nggih beras. Ndye, niku ngaten. Beras niku saka tembung awake dhewe iki njaluk oh, kekuasaanipun panuyunan seger waras. Mana niko mengatakan, kopi Niku kue benro, lagi pahit yang au Tadi wong mulai aja no sok maido, wong maido gampang sehingga ngel ngelakon. ngelakon, ngelakon nih, ngota niku, kelopok niku gambarkan won sebab urep kimi guna nono sampai mulai kuwit sampai kambil sampai no istilah ini saya ngantek belarak ngantek soto nih kabeh miguna nono jadi ke tinggi simbolis wong uripi uripo sing barokah atau nih miguna nono sesami nih pake sangan Sampai ketemu di sini, sini. pisangnya pisang apa? Pisangnya pisang rojo. napa di nikone kudu pisang raja nggih Mbak. Lek mawi babre mbake kangge lelaku toning ning panuwunan Mbak Desi Menika mawi waget pisang pisang raja ora enek wong kepingin dadi ratu. Nggih. Lho mbuh cenajan ta ratune nopo elek apik niku manut Gusti Allah. Terus niki napa niki setangkep niku nembe nemok komuter sisih namuk kudu setangkep. Waw ngurep niku ku ngapunten ni kang kata, yeah. pun buat menawi yeah. uso perasaan datang penjenengan Wurep yeah. ijen karo bebarengan ni ku sekecoh Oh ngga, oh, okay. berarti sepasang ni ku okay. ngembarakan pegesangan Oh uh, ngga okay. Wurep bebraian agung, wurep bebraian yang agung yaku wurep bermatang Oh ngga, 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 berarti setangkep ni ku ngehenten mak nane okay. yeah, <laughs> Ngga, ngoten, wurep di jodohan, karo ijen ni ku penak kundi <laughs> ngapun oh, kan kan kalau ingetan kalau kan kesannya semerap maji soalnya kalau kita mulai datang pun di pun di semerap saja nih kung mesti setangkep nah niku kan kalau namo semerap nih yo oh berarti setangkep di sini nyawangnya ngono berarti kan setangkep kan mungkin kita bek piringnya malah ternyata nggak ngotot enten makno nih pun piamba piamba lah kloso blongko gelare dadi gelaring urip ana ing bebrayan agung yeah. muga-muga awake dhewe kangge maneng mbah maring kang kuwasani ben ketep eleh yeah. menika makatan niku saklumpit bapak rembakipun sejaci gene ana sing mengatakan musyrik bidah urusane dhewe-dewe awake dhewe mergo lek ngono kuwi dianggep wong uwerung paham nek lek paham orang mungkin ngelokke kok. Hmm. terus masalah wadhe ngenten niki napa kudu sing sing bahan tumbuhan ngenten niki Tombahji. Napa uh, kados eh uh, biasa ni ngenten niku pripun? Waget masalah masalah hmm. adah niku waget. Lek sing umume sejatosipun nuwun sewu, ingkang umume biasanya biasane dipun adahi lengkong. Lengkong niku saka so so saking papah debok. iya yeah. oh, yeah, like, nah, ini pun dipon makna ini barang ini mm. barangkang bingkong oh, iya ngak ten berurus ini ngak ten ya? iya nah, oh, regi orang urep ini bener-bener oh, gampang ke gigi karena barangkang kong waton iya yeah. regi ini ku ngak ten nah, ini pun tak payah tak perantah bokor mm. nah, ini bokor ngak ten ini ku ngak ten kudu duwe ibarateng bokor utawa wadah. Tapi njenengan nuwun sewu niku namung simbolis. Kematian. Terus cok bakal ngenten iki Mbak Ji, ngenten iki kinten kembangen apa mawon Mbak? Lek bapak rembakipun sakaranipun kagem cok bakal nika nuwun sewu wonten mawar, kenanga, kantil. Awake dhewe duwe lelaku maring Kang Maha Kuasa niku mawar. macemé mawarna-warna kanthel kumandiling ati kenoh ngkenek ngene kenek ngono ada cok, bakal ajek takir nggih yeah. takhir niku saka werdi tataking pikir jadi wong niku lek ndedonga nuwun lindudun, karo Gusti Allah gak usah dirasa was utawa ragu-ragu berarti awakmu ndonga kok ragu-ragu berarti siji awakmu wis ora percaya karo awakmu dhewe loro gak percaya karo Gustimu sing penting bismillah niat encen asal hubi niat nggih yeah. mekatan terus ngenten mbaji kadhang kala enten cok bakal niku sugani koin nggih lha niku mbok menawa nek kekurangane bentuke dewi oh alah berarti <laughs> niku salah kok niku ngaten makane ten lebeten cok bakal niku enten blap rimbahipun tiga Iya tiga, niku daman. tiga. Niku gambarake nuun sewo, awa e kudu iso meper kanapson. Niku dumunungi nafsu kok. amah supiah mutmainah birahi lansap itu nggak pun menikah Jadi awa edi kala kita mendunyikan rasa penuhunan yang gusti kita harus bisa neng. Wong niku rongi sodie karena nih sektilek rongi som ngalah nih nafsu sune niku makane digambarne padha karo endok menika makaten. Mbak Rumpa isine nggih Mbak Ji. Nggih, niku mengke enek nuwun jambe suruh kinangan. Nge, jambe suruh. Lah, Jambe niku ketege se Dadi ngetan. bab rimbaki pun jambi suruh sapi tunggal ini gambar nih yeah. pahit getirnya suatu kehidupan harus dihadapi harus dirasakan Neng buk pangan jambi tok yo pahit bako tok yo ampek suruh tok yo getir Neng lek campur malah soda di tombo Maka makanya enek jambi enek suruh enek gambir, ono njet di dadek nisi, jika enek dinggit wong bian-bian ikut wong sewo mbah-mbah ya, wae di bujuta wae diwi, awa e gus ngangsing, untu leyo ragam tambah sayu-sayu nje, menikau makaten niku seklumit, bapering baki pun makna kinangan toneng jambi suruh, toneng sedahayu Terus yatra sari niku dalem napa Mas? Dalem. Ya yatra sari. Ya sari. Ya terus sing demesari. Dan barate dalem ngoten. Dang niki, mbok menawa nek kekurangane. Eh. Benten nek yatra selawat. Nah niku napa? Ya yatra selawat ya kuwi dhuwit sing biasane diselawatke awar sawure wong mati niku kenek dingge tolak nggih lek duwe dhuwit ben gak dicikuk tuyul. utek kegunaane nah, ya ta sing di goa kali niku ah, beras, beras kuning, kuning. ngoten niku ini ku enten niku enten manfaat e nggih niku lek diworni aman sangka panca bayone setan Nge. lek setan ndase remboh lho ya saniki <laughs> wirangan basi ngoten niku mekatan iki manfaat e ya terus sing mati wong ngomong alah sawan bab ringbake le ene napa niku ben gak tuyul. Senes tuyul ndasireng lho ya. Nggih. Yeah. Nek tuyul ndasireng malah bahaya. Terus Mbah niki dupa ne Mbah Ji. Dupa sebagai mediatone sarana kita tukak awake dhek lek mambudhu kok akhire pikiran kaning, lek mambut lek lencung japane ya malah pikirane berubah. Karena itu sing matur, lewang dupa wis sirik kok. Lha nuwun sewu lek muni sirik niku nuwun sewu dolane kurang ado. Nggih. <tuk> dadi makane kan matur, sapa wong kang gawe wewangian termasuk sunahku niku lek sing agamane ngrasak agama Rasul. Dadi mm. nuwun sewu, sapa wong kang gawe wewangian termasuk sunahku, dadi Gusti Kanjeng Nabi niku ora ndawuhke kok wujude apa kan gak sing penting wewangian. Wong Jawa identik dupa kemenyan terus kembang.